ana tangis ayo milar saking garising lelampahan wancine wus goro-goro kawis tinggal kilurah Petruk tetenguk wontening cakruk sinambi nyekar sinom rujak jeruk bedhog drandang ngentang mbokne tole takan dani apa kang tok tandangi aku gawe rujak jeruk bumbune kuwi apa lambak uyah kula trasi jeruk bali dasare waton oh
Mboten namung kula piyambak nanging racakipun para seniman pedalangan tlatah Surakarta menika rumaos mongkok marem menawi sowan wonten laladan Nganjuk. Ya, Truk. Nggih. Awit menapa pancen penghargaanipun para pamriksa penanggap tumraping budaya Jawi mliginipun wayang kulit menika Nganjuk luar biasa. Sakniki manut jam kula niki sampun meh 1:30. Lho. Yen sing ngasta ki Pak Anom Surata, Pak Purba Asmara, 1:30 sing mresani si akeh lumrah. Mung sak Petruk awake dhewe parandene isih ditenggani piyayi pirang-pirang. Ora merga Petruk sing mayang apik, nanging niku merga kepeduliane masyarakat Nganjuk terhadap kesenian wayang kulit yang ajiluhung nenggih pun kesenian wayang kulit budaya Jawi ini sampun pikantuk penghargaan saking pemerintah. Tepuk tangan untuk penantar Nganjuk yang tercinta. Nan wis to. Tenenge ra ukur sing mresani akeh ya to. Lah terus sing bakul barang ya pirang-pirang. Ya. Sing do bakulan didongake do laris. Nah, kuwi Sing para warga masyarakat Ngadibaya kene iki ya kabeh sing paring urun pisumbang sing arupa apa wae muga-muga gangsar rejekine. Ngono. Sing saka para pegawai negeri ing Ngadibaya kene sing paring pisumbang muga-muga iso ndang munggah pangkate mundhak gajine. Amin. Sing saka para pedagang muga-muga dagangane lancar, sing saka para petani muga-muga panene sukses. Sing saka tukang tembel ban muga-muga akeh ban bledos. Kok ngono ta? Lah ya gandengane ya kuwi kok ya. Kondi sandang pangane tukang tambal ban ora ngenteni ban bledos. Ya, Bersih desa utawi nyadranan wonten ing Ngadibaya Rejasa Nganjuk. Ingkang dipun pandegani dening Kang Mas Kepala Desa Mas Aris Tri Rahendra Sarjana Pendidikan sinengkuyung para perangkat desa lan ugi para masyarakat satemah saged lumadi ing kanthi rancak kanthi sae nenggih pahargyan ing ratri menika. Bersih desa menika tegesipun resik. Nah, resik dumateng desanipun ing bab lahir lan batin ya bab wadak lan uga moralitas utawa budi pekerti kang ditindakake dening para warga masyarakat sing intisarine bersih desa sebagai perenungan diri, introspeksi diri, ngungak marang lelakon kang wis kawuri sing apik ayo saya ditingkatake dene sing ala ayo padha disingkiri. Niku pamriye ing sadina-dina kang bakal teka ana undak-undakane ing bab budi pekerti ingkang utama kanggo nyembuh marang katentremane desa. Ngono ya, Truk. Nggih. Kejawi saking menika bersih desa mujudaken tandha syukur ingkang katindakaken dening warga masyarakat awit kanikmatan lan barokah ingkang dipun paringaken Gusti ingkang nyipta jagat. Lah yen ngono paedahe utawa gunane bersih desa ki apa, Truk? Nah, iki. Guna paedahe bersih desa kuwi sepisan dadi srana wujud syukur marang purbaning Gusti jumbuh kelawan wedaring weda suci ingkang intisarine sok sapa menungsa gelem nyukuri nikmating pangeran bakal ditambahi ing reh kanikmatane, ngono kae. Kuwi sepisan. Angka loro kanggo srana ngrabuk marang kerukunan tumraping kabeh para warga masyarakat supaya luwih guyub rukun kompak lan nengenake gotong royong samat sinamadan daya dinayan satemah bisa mimbuhi kasantosane bangsa kanthi gaman panunggal utawa kerukunan. Lho. Angka 3 manfaat dari bersih desa dadi sarana panjurung tumraping kabeh para warga supaya darbe rasa tanggung jawab lan duwe rasa handarbeni tumrap becik lan alane desa. Sing intisarine gelem ngiwakake kebutuhane pribadi, nengenake keperluane bebrayan agung niku. Angka 4 sekawan bersih desa mujudaken tandha rasa utawi dana rasa
ora mung dadi panglipur tumraping warga masyarakat ing dusun Ngadibaya mriki nanging ugi saged nyenengaken dhumateng warga njaban desa ingkang kepareng ngestreni ing dalu menika. Dene kang pungkasan angka gangsal dadi sarana lestarine budaya tinggalane para sepuh sing nyatane dadi betenging nusa bangsa lan uga kanggo cagak marang jati diri utawa ciri khase wong Nuswantara. Ngono ya, Truk. Nggih, mila mboten aneh mboten mokal. Ngantos ripalungguhan samangi mligine para piyayi Jawa niku tansah nguri-nguri wontenipun nyadranan utawi bersih desa. Nyenengake tenan ya, Truk. Iya, Wah, jan wis. Dasare suasanane kepenak. Sing mriksani ya adem ayem tentrem. Gamelane ya bregas. Panggunge ya mewah. Iya, kerjasama karo Jodipati karo nggone Pak Supar Mbalung Gebang. Iya, dalan ditutup iso dadi gedung pertemuan kaya ngene. Iya, pertemuane Petruk karo Bagong. Iya. Ngono ya kena. Ah iya mulane kuwi. Wajib awake dhewe matur suwun karo para panitia kabeh muga-muga iso saya raket, saya manunggal anggene kekadangan lan paseduluran kejaba saka kuwi Pak Tris lak usaha mebel. Mongko pendapamu kayune kurang akeh. Sok yen nangis sambat ya mrene wae. Iya, ngono, Kang. Ngono kuwi ora isin. Nyapa isin ora dosa nek isin. Kejaba yen nyolong korupsi ngono kuwi isin. Wong nyuwun nek isin barang piye. Ning derajate sak Bagong yen njaluk-njaluk ngene kudune isin lho. Apa neh wis mendapat pengakuan sapa ta sing ora ngerti lamun kowe iki seniman kok njur njaluk-njaluk kaya ngono kuwi. Lho, ora dadi ngapa? Kuwi men saya supel ngono lho anggene memitran. Wis to titenono, mau Pak Tris wis paring dawuh, Mas saya benjing kondur jenengan kula gawani brambang. Kula nyenengke. Gek pinten kilo, Pak? Pun to, pokoke dimasak teng omahe mbok nganti setahun mboten entek. Ha iya, pancen ya uripe wayang ning Anjuk ki terutama mergo dayane brambang. Ha iya. Jan matur suwun ngaturke lelagon, Truk. Nggih. Badhe ngaturaken lelagon ingkang klasik langkung rumiyin. Nyuwun pambiyantu dhumateng maranggono ingkang nembe miyaki buku. Iya. Sapa? Mbak Endang Purwanti. Ha iya. Miyaki kreditanku lebone kurang pira ya. Heeh. Cobi kula nyuwun sing gampil kemawon tur pirang-pirang tarup mboten medal. Pirang tarup, morong tarup kok pirang-pirang tarup. Sinom Parijata. Wah, iki. Dasare senggakane ya senggakan ludruk. Ha iya. Ludruke gelar CS. Kudune bisa sukses. Ya. Syukur yen cakepane Mbak Endang anu mendhet serat kala tida nika. Menangi jaman edan. Syukur niku. Monggo Mbak Endang Purwanti. Sawung galing sawung rono sing eling lawan waspada jaman wis tuwa Pak Sakelan asli wong Madura leren nonton musrakat ngadu
muga langgeng pujiku tansah lestari gawe sana ajuning kabudayan nyatane gawe iku dadi sampan sarawungan nyatyan adoh rasane kaya sandingan oh wong dadi kotan sareleka kembang biru mungking pagedaning ati sekali sang wis patut kalampun mandono pujiku tansah Yo. Ayo yo. pujiku tansah gena pujiku tansah lestari gawe sana ajuning kabudayan nyatane gawe iku dadi dalan sarawungan nadyan adoh papane kaya sandingan oh wong dadi kotan saleleka kembang biru mungking pagedaning ati sekar pisang wis patut kalampun mandono pujiku tansah Matur nuwun. Pujiku menika kala wau kula aturaken wabil khusus pepundhen kula. Ingkang insyaallah lenggah wonten ing Jakarta ing sampun kepareng monitor lumantar streaming Jodipati. Sapa? Pak Dewakidi. Kok ero kowe? SMS aku kok tak tunggone. Aku njaluk dandang gula ali-ali tanpa bawa. Piye to? Dandang gula ali-ali kok tanpa bawa iki piye to? Ngono kuwi kok ya. Sugeng midhangetaken sekalian Ibu Kitsi Emerson. Wah, iya. Alhamdulillah. Ngati-ati ya, Truk. Nggih no, kudu kebaing pangati-ati. Nalika sonten mau Pak Pak Sutrisno ngersakaken pepiling kalian jangkrik genggong. Gak enak cakilane apa ora telek Banjaran? Ora enak iki, Gong. Wah, lah iki lho kudu gareng dapuk Janaka no iki kemalian. Petruk dadi cakil, aku dalang sejati. Kowe butane. Ora no, aku dalange no. Ya, engko diaturake. Ning iki sik, saking kadang-kadang kru peladen iki sing ngopeni awake dhewe yen nganti lagune ora dipinangkani. Iki awake dhewe iso kaliren. Ha iya, mutung kok. Yah, laguku ora dituruti. Yah, segone tak delikne kabeh. Wis, awake dhewe terus piye? Ha iya, heeh. Mengko jane bab daharan, unjukan karo apa jenenge rokok ngono jane mbiyen ra klebu hitungan ya, Truk. Tegese nalika Pak Tris nemoni awake dhewe ora mungkin. Padahal niki mangke dahar unjukan kali rokoke kanca-kanca jenengan tumut kula napa tumut jenengan ora diitung. Iya, heeh. Dadi upamane kok sesuk iki Pak Tris ngendika ngene Pak Dalang, niki gandeng rokoke tumut kula, dare nggih kula, niku unjukane kula, mila kersa mboten kersa jenengan kula potong 2.000. Upama dipotong tenan piye, Gong? Ora masalah nggele mentala.
Nek mentala ya ora bakal. Wong ki wis mujudake tradisi kok, Gong. Piyayi ki yen ngundang mesti tanggung jawab. Iya, Peladen ngersakake langgam keroncong mawar biru. Wah, mawar biru. Iki ning gamelan iki slendro ya, guys. Slendro. Oh, tak golekne iki sing sinden sing wetenge wis keroncongan. Ya. Ayo. Yang kelihatan giginya Mbak Uun. Nah, Mbak Uun sakderenge ambyur dados widuwati menika rumuhun kejawi tumut jaranan ugi tumut campur sari. Nah, menika kelingan aku nyampur sari ngono dadi penyanyi si SMKI mbiyen sing dalang Mas Kangko ning Karanganyar Uun ngangge rok setelan dawa abang rupane ngono. Ha iya, Wah, jan wis siset dandanane. Ha iya. Bokonge jan trepes. Kok trepes piye? Tegese ya pancen kakean linggo. Mbok dalang aku lemu yen kakean linggo, racake bokonge ya trepes. Iya, Mawar biru Mbak Uun. Un? Mawar biru. Iya, itu kayak apa? Keroncong ya adate le nyebawa iki karo jumeneng. Ini keroncong kae lho. Niki mboten enten bawane ya. Non? Mboten enten bawane. Lho ya ora masalah, sementing jumenenge. Pripun para pamriksa setuju? Ora mesakne wong sakmono nganti gelo perkara kuwi ora ngadeg. Tenan. Godhong kates wae iso nglegake rasa, godhong ketilopo iso ngregake pikir. Yen nganti padha-padha menungso ora iso gawe lega niku lak cacat. Ayo. Ayo. Jaluk support. Ayo, ya. Melenggang patah-patah. Ayo. Jaluk apa? Support apa kowe? Apa kae sing kae? Samina-mina waka-waka samina-mina sangkarewa anawa kae ngono kae abi terus Afrika ngono meneng ae ruru ae lha peni biasane ngono lek nyanyi Mbak Un duduk duduk neneng lagune trenyuh kok karo disindeni no Un garwanipun Kakang Yayi Rayung Wulan Nyapo. wis ketoprak iso nyapo iki piye punten dalem sewu kula Kacang Mas ngono Ngoten. Ya baleni neh. garwaku wong ayu Rayung Wulan Punten dalem sewu Kacang Mas. iya ngono ya apa piye rasane atimu bareng sawetara suwe dadi garwane dalang sapa ngira nyono nyono Biasa. leh ndak penak belas iso biasa Lah piye? kok iso biasa piye ya kudune marem ngono Lah bojoku nduk dalang. Lah kowe ngerti ketoprak lak dramanya ora tenanan. Ketika Anda dapuk menjadi seorang Rayung Wulan, gimana ekspresinya harus bagus. Lah aku dapukku sinden kok. Sinden kok. Ketika duduk di situ, ketika ada alunan lagu ketoprakan dan saya memberi kode nomornya yang keluar, saya nomornya kode untuk ketoprakan ya harus ketoprakan gitu. Yayi. Nyanyi nggih. Nyanyi mawon nggih. Marmane kowe tak enteni ya mung anggenmu bakal ngubal-ubal swara.
Swara diubal-ubal kaya entut ae. Ubal-ubal. Nembango mawar merah yen. Biru. Mawar biru lho. Tak kira sekuntum mawar merah nonone nene ngono kae. Yang kau berikan kepadaku di malam itu mopat lu ngono kae. Apa sing kae? Sawan kemahina. Oh, apik men yo. Yo. Diresapi mergo iki bernapaskan katresnan tur iki lagu ra sembranan lho. Mawar biru iki aku tak miling-miling sinden sing trep karaktere ya sampean. Kok iso? Iya, mergo ekspresine engko warna suaramu untuk membuat mawar-mawar supaya berwarna biru ki omong sampean. Ngono. Maksudnya? Tegese iki warna suaramu rungokne apa ora to? Warna suaramu iku yen kok lantunkan kuwi trep karo suasana karo karaktere tembang iki. Lek ora percaya coban. Nggih. Tumete sing waspaku ora teko rasane ngatiku ninggalake seliramu priya idamanku tansah katon esamu nyawe rasane ngatiku ngelingake nalika bareng mlaku Ya. ora nyana ora ngira yen ngene dadine Kowe mulai dhewe. aku kudu melu nderekake ramane buku mulai nang desaku. Wekasan mung walengku aku titip kembang mawar biru open nono minangka tandha katresnanku. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Uun Febriandari. Dikeploki malah mecucu iki piye to iki. Kudune ya makasih ngono no. Malah empuk. Oh iya to. Ngono keploki. Matur suwun. Makasih. Ayo, Bu Kesi. Oh, ora tak takon. Dalem. Tumetese awas poku. Ihi. Nyapa? Marem tenan pancen sing jenenge olah budaya kuwi kala mangsa iso merajut tali asmara yen ana lagu-lagu sing iso gawe getering ati ngene iki. Betul.
Bedhek kaya penonton Jakarta. Tul. Anggere dalang mboten wonten ingkang patut mengata tuladha nenggih para masyarakat sedaya malah pimpinan-pimpinan ingkang arogan korupsi menika mboten jaga dhumateng keharmonisan Nuswantara. Tul. Jakarta iki ngono kuwi. Kesipul dhewe ya ngono tul. Ayo tul karo ngono iki Kesipul. Nah, luar biasa. Oke sih. Dalem. Ya, saiki sing nembang genti sampeyan. Saiki yen ora ngaturke lelagone karyane Pak sapa mara sepuhmu sapa asmane? Pak Haji sapa? Mbah Haji Sakrun Suwanda. Wah, kowe iki lak ketak ndasmu engko. Karo mara tuane wis 4 taun lho. Sukron Suwanda. Kuwi iso sakrun ndengi malah sukiran. Heeh. Kae ning kene ya wis mendapat pengakuan ora mung anggene olah kabudayan, klebu le menjadi seorang ustadz mubalek ning kene iki wis banyak orang mengetahui kaya daerah Rejoso iki tenan. Malah saka Sembodo Pak Sukron iki anake papat iki kabeh wis diparingi gamelan kabeh. Masku Kalingga Purnama paringi gamelan soklat. Mas Kangkoe paringi gamelan nireng. Aku diparingi iki gamelan Kiai Berkah Slamet ijo. Retno kae diparingi gamelan abang Nadianto terus didol. Iya, Padha karo Gareng iki anake telu kei gamelan kabeh. Aku le, heeh, kei bonang siji-siji nggih dodol es. Ndasmu. Nesu dagelan kok nesu. Ora ngono kuwi. Tur gamelan sak wayang ngene iki wah, ketoke mboten enten peristiwa kaya bapak. Ini gamelan wayang Kiai Berkah Slamet niki malah dinggi mas kawin. Anggen kula rabi kalih kesi wonten ing masjid ngentrong campur darat Tulungagung. Dadi nalika kula akad nikah wonten ing masjid niku gamelan pun teng truk niku teng ngarepan masjid. Muncu-muncu. Gamelan wayang. Dadi nalika apa kuwi jeneng ijab saya terima nikahnya Kesi dengan mas kawin seperangkat gamelan sak treke pisan. Dibayar tunai. Ngono kuwi. Luar biasa. Gamelane ya bergas, wayange ya wis lumayan. Ayo. Aku wis tenan untuk bapak wis bejo ora ukur nggatekke ning putra. Sujune bapak ora seneng royal. Ayo, wis ngono kuwi anake do dibunceni kabeh, aku entuk bojo pegawai negeri, dilalah kaya tanggap sasmita ngerti sing lanang ra duwe dhuwit langsung golekne utangan ning koperasi. Ayo. Wis lunas urung. Kesi lek tombok lek tara karo aku wis akeh. Ayo. Iku jagakne aku sepiro banggaku. Ayo, luar biasa. Ning ora getun ya Bu dadi mantune wong Blitar. Ya ora getun ya wis kadung menak papat tok Oh iya, syukur tegese tetep berbangga ngono lho. Monggo sampean biyen iki adate nderekke dalang-dalang misuwur, paling ora iki hari jadi kabupaten iki utawa gubernuran utawa nderekke dalang-dalang misuwur sing racake ora pentas ning daerah pelosok-pelosok pegunungan. Yen melaku lek terutusan wis sampean biyen iki guru mangkat ijen sebagai bintang tamu, opahmu kandel, tur mau mikir awakmu dhewe tok. Yen saiki gelem ra gelem kudu mikir wong sak rombongan, mikir keluarga. Ayo, mau awan iki nangis gugluk. Sing jenenge apa kuwi jenenge rewangku jenenge Parinem kon ngeterne sego. Neng rektorat isi iso nyegat ning rektorat UNS. Ora bakal petuk. Wah, mesake guys. Kowe ora arepe tak ulu-ulu aku nyawang kowe ngono kuwi. Nan. Kula kowe sumpah aku wis prasetya wis ora arepe mangro tinggal ya mung kowe sing tak tresnani iki temenanan. Alhamdulillah. Seksenana wong pirang-pirang wis tenan. Ya ta, Gong. Lahir batin. Pertos iki. Apa? Kuwi lho tenanan, serius. Iya, serius. Menanan kowe. Wis aku ora arep jaraki wong wedok lek enek kesi. Iya. Sik ta ora penak ta, mburine lho sing ora penak. Ora bakal jaraki wong wedok. Heeh, terus heeh. Lah ya teruse lho. Lah iya lek ora enek kesi.
Piye Bu kok ngono meneng ae piye sampean? Ya ora apa-apa, aku nggo kalah-kalahan ndak masalah. Ya bene. Ngene kan wong iki yen arepe aneh-aneh kan besok ngelingono bakal kena hukum karma. Dadi yen kowe aneh-aneh ora jujur karo aku ya titenono pembalasane. Hukum karma iki mengko ora kena disanani nganggo apa wae lho. Nandur bakal ngunduh. Dadi yen kowe nglarani atine wong wedok suatu saat kowe genti dilarani genti, tur kuwi luwih menyakitkan. Dadi rasakno. Kuwi lho engko lek entuk hukume wong wedok kuwi. Kok ngomong lha mau hukum karma wanita. Apa ta? Kuwi lho kumpulane wong wedok lho, dharma wanita. Beda karo hukum karma. Oh, idiot kowe. Ndasmu kuwi. Banyol ya mayang aja ngelokne idiot ngono kuwi. Mas aja ngono, Mas, aja ngono. Tenan ya Bu Kesi, karma iki mesti ana ya. Ya yen sing percaya ya ana. Heeh. Sampeyan hukum ning donya iki enek pira ngerti? Ora roh. Enek 4, Bu. Heeh, apa wae? 1 hukum kodrat, 2 hukum adat, 3 hukum negara, 4 kuwi mau hukum karma utawa hukum dharma. Yen hukum kodrat kuwi kena diwiradati, upamane sengenge panas. Kuwi iso diwiradati nganggo capil, nganggo payung wis ora panas. Udan deres kudune wong iki kudanan, ning iso disranani nganggo mantel dan lain sebagainya. Kuwi hukum kodrat. Yang kedua, hukum adat kuwi ya kena disranani. Upamane kaya kandangan Kediri kae, kono ki enek adat. Saben-saben apa jenenge syukuran desa kuwi kudu gawe ingkung kebo. Ning gandeng regane kebo ki ya larang, golek-golekane ya angel. Kuwi ya kena disiasati, ora kudu ingkung kebo tenan, ning tuntut gedang disikili 4, diwenehi sungu saka pring kuwi wis muni kebo. Danyange ya wis ora protes. Ngono to. Kuwi hukum adat. Lah yang ketiga hukum negara. Kuwi ya iso disranani, iso disiasati. Saya hukum negara Ngastina. Nadyan to kudune kena hukum, nanging lamun to pinter micara tur duwe dhuwit, menungso iso ora kejamah hukum. Ngono kuwi mula kuwi jenenge hukum pisau utawa hukum lading. Lading yen munggah ketul, yen mudhun ki landhep, tegese hukum mung nggih ngadili, nggih ngiris karo wong cilik tok. Ning nek munggah ketul. Ngono kuwi. Betul. Iki ngentahi kowe ngono kuwi tenanan kok iya. Dene hukum angkling dharma. Dharma. Heeh, hukum dharma. Kuwi hukum tumindak sapa nandur ngunduh salak. Nandur ngunduh, nandur ngunduh utang kudu nyaur nyilih balekake sing ndandake bakale nganggo. Nandur apik bakale entuk apik, nandur elek bakale entuk elek. Kuwi 100. Piye? Cocok. Cocok, heeh. Ajakane apa wis sayah, capek? Ya lumayan. Lah ya kok kene kok ugak-ugek. Aku ki ora kesel lek ku nyambut gawe ki ora. Apa? Kesel lek ku mikir awan mau gara-gara segoku mau ya ampun. Aku lek kene mumet sirahku. Ya pancen ya ngono kuwi resikone sebagai seorang manajer ngono kuwi. Manajer apa? Gara-gara ya dhek nesu ya dadi aku dadi korban. Iya no. Apa-apa lek masalah sing ditutuhne wong wedok. Curhatane ning aku. Wis pokoke apa-apa sing rampungke aku. Mulane kok wong wedok diparingi gelungan. Heeh. Kuwi mergo nadyanto gelungane nggene ning mburi. Walaupun berat, walaupun abot, ning kudu ditampa kanthi ikhlas. Mergo apa? Nadyanto wong wedok racake diarani piyayi wingking utawa wong mburi, duka nika tiyang wingking. Ngono ta wong lanang biasane. Iki mangke jare napa, Pak? Duka nika tiyang wingking karepe wong wedok-wedok. Nadyan manggene ning mburi ning tanggung jawabe besar. Lha kuwi mula renek wong gelungan kek ngarepi renek. Umume ya ning mburi. Ning ngarep ya mripate ora ketok. Dosa aku dosa ngono no. Iya, Angka 2, ngopo kok sing nganggo sandal jinjit kok piyayi putri ora wong lanang? Ah kuwi. Tur kenapa jinjite kok sing jinjit mburi ora ngarep? Mergo apa? Yen jinjit iki nyawang la iso adoh. Nggih nyawang sapa? Masa depane anak putu. Dadi seorang ibu racake ora mau mikir awake dhewe tok, ora mikir sugih dhewe, ora mikir mas-masane sing grembyang, ning sing dipikir anak putune. Masa depane piye? Mula nganggo sandal jinjit.
Apa sebabnya wong lanang kok ngangge sandal bangkiak? Nyapa ben klotak-klotak ngono kok ya. Iya sandal kayu kuwi. Ngono kuwi Bu Kesi. Nggih. Mula kudu ditampa. Pancen lelakone adile mung disandang. Pancen ngopeni wong pirang-pirang ora enteng. Kuwi. Ya. Anu Bu, aku nyuwun Trisno Sesideman. Trisno Sesideman karyane Mbah Sukron Swanda dibawani Dandang Gula yen ora kleru. Oh, coba kaya ngapa? Iki Trisno Sesideman iki wah cocok banget karo suasanane bengi iki lho Pak Dalang. Kok iso? Wah, pokoke kanca-kancaku bengi iki akeh sing padha cinta lokasi. Sesama yoga dan sinden. Ora mung cinta lokasi, cinta lokalisasi barang. Ya ora kok ya. Tegese gimana Mas Taslimah emang ya ngaku, aku mau bar mampir lho kas nang guyangan. Lah iya, ning kono mergo ya enek warung lodeh sing enake ra ukur. Tenan kuwi. Kowe kok apa Bangjo kuwi terus ngidul engko kanan jalan utawa kulon dalan kuwi enek warung luar biasa enake. Tenan. Heeh, temenanan kuwi. Ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Ora apa-apa wangine kesel. Dehem malah diketok-ketokne. ya watu asine watu. Ya ora arep tak paidu mergo kuwi karepe jabang bayi. Oleh tak paidu lair ndak ngiler. Ha iya. Kowe apa sebabe kok wong lair kae anake terus lair cengar kok ngiler? Ya kuwi mergo ibuke nyidam ra dituruti. Halah kuwi ngawut kuwi alasan. Asline mergane cah cilik lair kok ngiler kuwi mergane arep idu ra iso. Nah, ta Kang. Heeh wis to. Aja gelem dipolitiki karo wong wedok-wedok. Ha iya. Bendera terus kayungyon selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis angung rom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake Ngincangake alis. Yuk, lancaran. Terus tresno sesideman
Apa? Maratuwa kuwi jan ampuh priyayi pinter luar biasa tenan. Kakak Kepinterane wong 10 ngono kliwat tenan kok. Ah iya mula kuwi Wong siji musuhe 10. Heeh. Siji musuh 10. Heeh. Sakne. Kok iso? Lah kuwi mau siji musuh 10. Maksudnya kepinterane bapak siji sampean 10 ngono lho. Oh iya. Ngincangke alis. Piye to alis lek kincang piye to iki? Kon praktekane sinden suci ya, jale Ci. Iki. Alis dikincangke piye to? Kincangke karo Mas Tewel ngono lho. Ayo. Piye, Kincang sisih ae kok kabeh kincangke. Kincangke diunggahke alise. Heeh. Heeh, taline bulah gelandang. Kincange ngalis. Iki suci ya wis iso lho, engko ramban kedua suci iki. Oke. Heeh. Jaga-jaga sok nang Segara Kidul ya, Ci. Segara Kidul. Liwat kincanging alismu kuwasa angglanda seneng nyariku nadyan mosling serius waku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anyrimpung jiwa ragaku kok kurung kahormatan memperung rubuh ngarepi Piye iki mau kok ong-ong kabeh piye iki mau cakepane? mongko kowe bocah gunung Heeh. nadyan bocah gunung kaduga anyrimpung Wah, nyerimpung disrimak gelubuk ngono terusan. jiwa ragaku kok kurung Waduh, kehormatan mamprung walah. rubuh ngarep pinjung Piye. Sakne rek. Kok iso rubuh ngarep pinjung iki lho. Pinjung iki apa to? jarit iki lho Oh, dadi wong lanang lek kedanan wong wedok terutama pokoknya sapa wae sing kedanan karo sinden kan nganggo pinjung nganggo jarit nah direwangi rubuh ndlosor ning pinjunge sinden sinden kuwi pancen ampuh tak akoni luar biasa Pinjunge apa ora sing anu kuwi dilem terus weneng. Wah, aku terpinjung ngono kae. oh kuwi tersanjung Kae tersanjung. Iya. Oh, alah. Tersanjung iki ora apeh ben iya Pak aku tak ngangge tersanjung. Payung, Gong, payung. Payung ora nggih ngejangan. Kae iki kompor adomen to. Por karo ong iki to. Adohe ora. Por musuh ong. aduh Gusti bojoku kok lucu men ya ya Lucu. Gong, lucu apa ora kain sing gelap kae? Mbah. Iki tek ora kompak. Ati aku ora rugi tenan kok. Aku ya ora rugi tenan dirabi karo sampean. Wah, atase aku ki ya bekas rondo. Rabi entuk Joko tur ting-ting. Ganteng, dalang kondang, sugih, wis kurang apa penakku ya Allah. Ning lek waras ngono lho. Keri dhewe ra penak lho. Waras kowe gamelane penak jan waras tenan iki. Laras. Ngerti ra laras kowe. Wah, laras bah iki men iso gandeng wesine kudu dilaras iki. Dilas. Kuwi lho. Ngono kuwi. Ah iya weh wis jan. Tutupno Bu, engko bacotke suci yang kedua. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke masa isine
ngadi luweh becik kok ngadi luweh. Ya. Luweh becik. Cik. Kok diresapi to, Cik? Allah, diarani sing apik iso muni gilane. Luweh Ora. becik. Nek ngono kuwi. Luweh kaya wong ora mangan sedina kae lho. Lah kowe mangan ae. Aku bar ngentut. Ge apa ngono iso diomongne. Gang, apa? Parah. Ngentut wae bayarane dientut. Catut. Oh, dicatut. Mas, wong lek ra ngentut yo digone rumah sakit entek akeh lho. Wis ngerti. Ngono dadak diomongne. Layak kok. Kotak-kotak metune. Ayo, Ci. Ayo, diresapi, Ci. Luweh becik patenono timbang kepisan lantiah kang selestya tak rimangi samudana marang kula warga garpalan peputra liwat kincanging alismu kuwasa anggendang rasane hatiku Nadian musling serius aku isih mampu ngladeni sliramu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka anjrimpung jiwa ragaku kok kurang kahormatan mambrong ngarepe njong Kok tertarik nembang iki, Ci? seneng kok Mas seneng aku kok Senengamu, ngono ora tau usul. Ya bapak